rasaku sepodong ora petorang lio sing tak karo kue ono ngancani. Saiki wis beto ko angel menwedi toto ko enggawe kuciwo ngelarani. Saiki wenggawe loro koe ngelarani rakiro-kiro apa kurang leku kemati api elemu jalan karma rakleron nakani. Gil, deh. Iya hubungan lo Ica. Iya abi ay. Arah kok ngunu kok ketenane nih? Eh ngunu piye maksud? Lah bocah lonte ngunu ay. Maksud lo apa? Lo lonte gue. Lonte piye maksud lo? Saiki wenggawe loro koe larani rakiro-kiro apa kurang leku kemati api elemu karma rakleru nakani.